sing lincah to. Aja ngecep ning gandol wong tuwae to. Nak wong-wongku gak enak le. Gandol wong tuwa. Tak kono. Kudu kepiar dhewe blok cah cilik-cilik sepadan duwe omah dhewe-dhewe tak kono. Anakku kuwabeh cilik-cilik ora tau nek gandol wong tuwae mangan gak mangan yo apa jeri lah gak sampean karo anak bojo. Aku lho awit umur 13 iki. Gak melok pak, gak melok mbok tak kono. Iso mandiri dhewe tak kono. Kowe wong lanang wong gagah kok iso anu lemah tak kono. Gak aku. Kowe kudune iki kowe iki yo setia tak ono. Aja titik-titik madul wong tuwa. Kowe nang kene lho, tak los nih. Kowe mangan opo-opo tak los nih paribasane. Ore nyambel bengi mangan bengi aku yo ora tau ngopo-ngopo. Kowe ora mangan saiki kesuwar bojomu mangan nang sorpre bakar telo mbok laporno wong tuamu. Gak di dhuwit kowe mbok laporno nang wong tuamu. Wong lanang opo tak ono. Wong kene gak enak le carane koyo ngono. Yo nek ampun badung bapakmu tenting. Pokoke wis berdilone terus kuat wes bodoh menang aku mau aku diceluk wes kayak gitu ya sih anu kowe prinsipnya anu bener apa salah mending gitu. Nah aku uang rumah tangga orang ngono carane orang lor orang sak ngidul terus anak wis sak meno gede nih wayahe sekolah lho kok gak di sekolah nih wayahe ragat ya ran Jawa wayahe sekolah ran Jawa piye piye to anakku rono nggowo anak kuwi tak titip nih mergone wis rabi, wis dewasa, wis anjenmu. Saiki wong tuane Miss Dewi gak wani rene nyapa? Wedi. Terus mari nyapa? Kowe nak terane wong tuwa apik. Nak aku gak le kanggonan wong tuwa, kanggonan anak-anak enek, anake rum wayahe sekolah, gak di sekolah. Aku ngomong, "Eh, mulai sekolah nih, kuwi ngono tanggung jawabmu, kuwi anakmu lho." Nak aku ngomong, "Nek wong tuwa bener, wong tuane ra bener kok." Lah we gak le anakmu mbok gowo rono gak mbok sekolahne kowe meneng ae. Lah wi wong tuamu piye? Kok gak mau kongkon takonane. Lah nek aku mok le, anggonan anak pek duwe anak pek mulih nang wong tuane, ora anak ra bojo, takon mulih tak usir takon. Bukane wong tuwa usir secara apa wi geting gak. Wi yo ben ngerti masa depane wi piye takonane. Wi rungokno makmu wi omong wi bener apa salah takonane ngono. Terus piye wong? Terus mesti mulih. Pikiran secara halus wi nak ngono kuwi omongane makmu ki jahat marang tuwa ki terus juwe wi deloken wi bener apa salah sarengno nang dulurmu kuwi dulure tak ombah dhisik nang pawon iki wis tak lok-lok ning ngene kelakuane mesti ki ngene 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 mbak kowe kowe trimo apa ora kowe njajal kowe marang mbak sing di selemu kene kowe marang marang tuwa ngono kuwi nggih mbak kula niki nggih susah bingung rasane aku adolno wong tuane ya mak sih ki ngomongnya gini-gini ocok bless gini-gini omong mak aku gak di nak ngelabrak aku konrein tak labrak dewi tak konak ini wong apa ki sini wong tuane wi lah aku utake rasa nalar sini nek anak era lah rabi boleh rasa rabi boleh bener rabi dewi kena saiki garek kowe kowe mantep madep melok anak bojo ngopeni anak bojo apa ra nak terawih gak mantep ngopeni anak bojo kowe nak kendel wong tuamu melo. Yo kon melo ae. Anakku tak openene terus anakku nang kene tapi yo sak pangan-pangane wong putih iso golek pangan. Lho, rupane sama kaya ngruwingi ngene anak. Kuwi iso masa depan lah barang kowe takonane. Kuwi wong lanang lho, bayangno to. Wong lanang iki nang ratan ki yo ana sing buanteng ganteng akeh, wong ayu-ayu yo akeh. Kuwi ragate yo nganggo ragat takonane. Anane wong gak iso maca, gak sapa kuwi yo kurang ekonomimu kuwi ora iso. Lho lanange ra iso ngwei kaya kok ora iso nyukupi kok. Anake wayahe sekolah ra Jawa. Kuwi aja diseneni, yo aja disambung wong loro. Aja maido tak kono. Lah bayangno to. Nek enekku kekurangane anak wong tuwa nek iso ngekeki dulur iso ngekeki. Lah bareng nek ekonomi kuwi terus-terusan ora iso nyukupi kuwi lho. Terus kuwi terus piye karepmu? Kuwi sitoke nang lor, sitoke nang kidul. Sitoke nang lor, sitoke nang kidul. Ngono kuwi terus perasaane terus wong tuwamu bareng kuwi piye lho mikir? Kontone ya ra di utek kok. Aku wis ngono terus karep diumbah pakmu kok karepan saiki kowe piye? Bar apa diterus nih? Aku nak anak gawe koyo ngene iki ora oleh. Ora aku iki gak nidak kok ana wingi. Aku mangkane anane diceluk terus aku maju manung aku. Rasa diumbar ya saiki. Pokoke koyo mesti barang wingi nek manut wong tuane kekno wong tuane. Ben ben dirabi wong tuane dhewe kono. Omong nang wong tuamu, wong tuane. Tak ngene. Ku
kowe mestine kowe dikongkon melok ki kongkon ngrungokne tak konani. Jalurane ki ngene iki, Mbak. Nak mesti kuwi gak mangan, gak duwe dhuwit saiki, kuwi nesu ki nang turu ngone tangga, turu ngone dulurku. Terus turu tegalan kuwi kiter, Mbak, nang sepeda wirawiri. Aku kan wis omong, nak gak sepeda rasa didol. Dinggo tuku second karo gorgo 7000, 6000 kan. Ya nganu ta, ya gengsi keluargane suke-suke. Wong tuwane soge. Utange sing gedhe. Tuh gak iso bayar saiki dikon dealer ngono kuwi piye njajal. Aku ki laku ngiwangi ra karo-karo Mbak. Kowe ra roh, ra percaya ya karepmu tak kok ngono. Sing 50, sing 100, sing 1 juta, sing 500 wis lah mbelani dulur kene tak kok ngono. Anake aku bukan wong anake tak tukokne perhiasane didol ra roh. Ya ora ngundat-ngundat tapi kok kebacut. Agak dibilang ya rene tak tukokno gelang karo adike, ya ditukokne kalung karo adike. Kuwi kuwi lho. Nah, aku sampai saiki iso pegel aku. Nak wong lanang isin. Lah, kuwi wi Jawa takonane. Kuwi ora Jawa, Mbak, takonane. Wong barange cah cilik ya. Teluk maringmu teluk kamu. Sing ya ngono kuwi lah nyeluk maringmu terus aku cerita ngono kuwi. Kowe piye? Aku saiki wegah ra ngurusi bed urusi di rumah tanggane. Males ta aku. Apa wis jenenge? Yo, lha saiki piye tanggung jawabe kono anak bojo? Tak kono. Nek aku wong tuwa gerek nyawange apik tok. Aku nek elek mbuh ra ro kuwi lah gerek lah mikir kono tak kono. Nek aku mikire wong tuwa rohe apik, rukun tak kono. Dene sitok enang kan dene sitok enang kulon kuwi gerek tersah kuwi piye lah ngatur wong tuwa kuwi. Nak wis rumah tangga dhewe-dhewe wi wong tuwa nomor loro tak kono ngono. Nek jek melu wong tuwa nomor 1 lan nek wis rumah tangga kudune nomor loro regane aja manut wong tuwa, ya kudu manut rumah tanggane dhewe. Cukup lah ngomong anak bojone kono. Tak kono ngene wis buah akeh ta. Win. Sampai pintar ya. Cocok raimu aku apa biar kuwi delok lah bajingan masuk. Apa sih? Apa suara kelihatanmu? Jangan tangkap mulia ngono nek ora ngono ketenang utahe aku tangkap mu kosok sak lho lha saiki lho nek terane keluargane Misdi mbokane Misdi ya terutama nek pakane iki menengae mbokane wis nyangkeme cangkeme iki kok ora iso nek ngono ki mbok yo piye ngono anake ndarene apa piye danggenane piye gak wani to aku wis ngomong irene aku wis ngomong lah makmu ndi anu mesti ora tak tekoki dulur lah budemu ning ndi kok gak melok aku yang tersabe saben anu jane ya aja ngono kuwi aku ki ngene ngono dengaran kok gak rene aku biasane rene aku nek dielek ya elek lho nek gawe api-api aku tak bangi gak tak koi tak pi tak ngoni aku yo mari nois mong reno terakhir aku jadi yang enggak tidak menang kan ini aku ngomong ini sampai nanya sama keluarga aku untuk aneh itu canggung kok asu aku rapi ya wes terasa mikir ayo dolan aja. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hihi, mak keren nih guys. Maca ayu wek makku. Ada berene mak? Iya. Iya. HP mu ki elek. Gak kena HP ini elek. Gak kena jadi. Gelangnya tidak, gue tukar HP iPhone. Cek susu. HP rolas juta loh, kini tak gue terulah sing, tapi royo kayak lah lihat lo. Iki rumah depan ini to. Gak kena to dia putih ini. Alah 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 kena wingko sik aja mbak bos ben dibenani Pak Gendut. Gendut nang diwong. Wong e gak iki meh gak anu gak ndebengi tanggapan ta aku. Susul nang taruban Pak Anduter. Ki mengki ndebengi tanggapan ki menganake loro. Loro apa? Tindian bapak e sama gini to. Mak aku madhere mak. Mak. Ada warine to, Cik. Kowe mengko ayu men maca ayu menar ning ndi? Nggih. Lho, damput tenanan kok. Kok ndi? Are ning ndi? Dijob wong. Jawab apa? Kowe tak kok banyak beban hidupmu, Mak, Mak. Aku gak ini adik to, Mak. Wis gak masuk. Wis dadi porong. Telu.
Ketoke kok klimis. Aja ngale, kok malah peplodingi silet. Aja ngale. Makku nganu, guys. Lagi bahagia terus urip iki klimis nratian. Ndak mangan sik, kuwi karo udang. Karo udang, kuwi karo. Kuwi ngono ikan salamun. Salamun wong e anu kok e acut nang. Kak iya. Ikan salamun. Ndak mangan sik, kuwi mangko ra. Ayo to rene, ayo dolan. Durene santak ne. Pake iki, Bang. Cepet rene tak omongi kok. Ndan ta? Wah, mule ndak cepet rene tak omongi. Kae lah entuk titipan duit kae lah. Loh, entuk titipan duit kok YouTube kae bayaran apa ora? Ndakore tangane tuku blang. Loh, sik meneng ae. Tuku ae. Aku ki penasaran. Loh, ae. Cetah. Bisa. Mikem, hop. Aku lagi bahagia lho guys. Baik, nomor stres. Nyapa? Di karena duit ini. Kok bagai duit asik tau tak teko nih? Tapi ya aku ki main YouTube ya. Ada orang tahun terima pembayaran. Tenan? Tenan? Lenti. Lah kaya sih bian ke? Lenti, aku tahu tau. Bian sih YouTube bian ke? Kulik betul kok mau kalung apa. Lah ya bian ke kayak wes. Aku mau tahu, ki lo mak nerima. Yo wis ngono perjanjiane didol. Engko lak menerima uang. Anune wong-wong kuwi ora kelakon. Ora kelakon piye? Piye ne? Ya itu iki mak bayaranmu yo terus tak rik ne wong sak RT gang ya tak tumpak. Lah wong YouTube-mu iki lho ora apa ora gawe blas. Kok njaluk bayaran. Yo bayaran kok nggonku ngono ke tak wai. Yo kelak lah mungkin iki. Yo terah yo YouTube kira tau syuting lagi syuting kok yo makanya dua anak kita nyuting masa didol anak di tak kira anak apa saya tahu kira di ya Allah mak alhamdulillah guys aku tak terungkap nih adikku kok wangi mulai ping piro dia letak rumahnya kok esok aku ki pengen adik tenan mak aku gak no adik mak aku gak nuade, loro ya. Belajar anak kelangga ini. Aku mau kayak nuade, mau kayak nuade. Kau yang madam, kalau mas tiga nuade, apa? Enggak ada apa cenderung. Enggak tahu nanti Batman. Cenderungnya bentol. Entok mak. Kok mikir konten. Wis tuwo entek atau luwe kok. Lho, mau bojomu ki mule. Alah mule, ora gawe dhewe rasah. Ora gawe dhewe berdua aku enggak mau kan. Mintaku satu aja. Oh, mintae suaminya satu, istrinya satu ngono. Oh, nek berdua enggak mau. Join to, Mak. Sak kasur wong loro. Enak. Sing lanang dikek tengah. Kau mau kak nehade, aku kak nehade. Kau tak kak nehade. Nih, kau ya? Mau ngomongin ini? Iya. Biar, ini menarik. Mas, aku kak nehade, cilik-cilik. Aku bayang nih pola ya, Mak. Ini mau pola ini aja. Suwira tau, ini mau pola ini aja. Iya. Aku nek kopias aku. Entar wae. Tapi nganu paling wis enek nganune tak rungokne nganune. Kok guguk, Mak? Anake kok guguk. Lah kirek. Ya bahagia. Ayo to saiki. Nyapa to? Kok wis saiki? Oh yo nganggur. Mbak aku. Mbak sapa? Mbak mesti rumah piwa. Wae nek tamu iki teh. Neneng di tawang yuk gomule iki. Di kok piyake ajane tak kon dhewe. Terus tak kon dhewe sampun terus engko omongan kono. Iki lho saking to nyapa piye? Oh. Dadi gak ngono.
apa arti gawane? Nyapa? Didelik nih, mesti nek digawa. Digawa mbok ben digawa, aku dadi tutek malah peneran. Malah kerja ning luar. Kok bingung ae. Iso. Aku malah peneran. Tapi ya peneran. Iya mak ya. Tapi aku gak tega lek. Nyapa? Lek sak mene. Apa? Sak mene butae. Kayak ta. Gede yang kayak kayak ais. Coba. Wo, barang sak mene rek lor njaluk lor itu. Kuwi tak tekoki pertama jeneng. Cak mau. Enak dosa ini ya wong tuamu. Ndak mau piye Mas? Kalau ndak digolek ibu kalau enggak mau. Paling ya diogrok-ogrok kalau tak. Gak boleh. Ngono ya ajaran apa? Ngono gak boleh arek kecil ki muni gak anu enggak mau sama orang tua. Anu apa wis jenenge dosa. Ya wis gerok-gerok pakane karo mbukane ngono ta paling. Dosa aku. Lha apa sampean gak sekolah tak ngono? Sesuk sekolah tak ngono. Iya. Sesuk kudu sekolah. Nek gak sekolah goblok diblituki polisi, dadi wong congah koyo ngono. Tak ora ngono banter aku anu apa wis lagi mudun kok mobil wis tak tatapi ngono. Wong nek ra manut congah nek gak sekolah dadi wong goblok, reso mandiri aku. Bocah cilik tak seneni ngono kuwi pinter kok goblok nak sawi iki jam. Goblok. Lah emosi iki mergane. Saking cekot-cekot tu aku. Saking emosi. Goblok lho tak tekoki ya kene. Eyang. Iya anu napa anu apa mak? Kan ndak we gak nanggone ibu to dibelek ibu lho ndak mau. Aku enggak mau. Lho, arek kecil kok muni enggak mau to dosa, berdosa itu. Anu mamakmu, makmu aku ngono. Oh yang gitu ya naik. Ketite kok wong tuwa iki ya nggih apa piye ngono gak oleh muni ngono sapa sing nguruhi kurang ajar kaya ngono ya kok ngono gak boleh orang tua itu apalagi perempuan takon ngono kok muni gak mau sapa sing ngomong ngono sing ngajari takon ngono sekolah gak mau wah dadi wong goblok dadi wong pauk aku aku saking emosi ya aku ya emosi mergane jeruk tak celatu ngono arek bayek lho aku sawi aku emosi mergane apa mbokane mesti gak rene tak enteni sampe rene pokoke Ejel, arek kau mau apa? Kak tahu dulu ah, gua. Lagi nganu, apa gitu lagi mulai. Kok godik-godik biar aku masuk. Lagi mulai mau jam 5. Terus turu lagi mulai aku masak terus mangan. Ayo nganu ya, apa gitu cerita aja tau? Tuku lontong nganu. Lontong balap. Di. Neng nganu. Aku gak tahu mbak cerita. Neng apa gitu jenenge? Neng medio nenek sate kerang lontong kikil ono kuwi nek ayo aku tak mulai dhisik lah nyapa to aku tamune klo alah alah wong tamu ora ngwe popo sik to opo wong tamu ora terhormat ae kok cok lah lah nyapa? Kowe dihormati wong. Lah aku dihormati wong. Wong ki ngene lho mak rungokno. Ya nek pinter amat ngapik. Cuk. Ngomong kuwek memel wasu. Jengan. Wong ki pengen. Wis manut, Bra. Iya. Disaring apik disaring. Wong ki nek pengen dihormati wong, kuwi wong kudu menghormati wong. Ngono, tapi nek wong gak dihormati wong berarti dhek yo gak menghormati wong. Iya, tapi kan wong nonton. Gak, aku ora ngurus. Wong rasa ngene-ngene meneng urus awake dhewe-dhewe. Aku gak ngurus duwe, yo dikeki nek ora duwe yo wis. Kadal ora duwe dumbar nyapa. Nek duwe pangan dhewe kere men rumah tangga dhewe-dhewe kok. Pikir dhewe. Kita gawean bayi tenan oke. Priko njaluk adik ora? Aku mak kene loro mak. Lanang edak wis. Ya. Aku nek tinggepan tak tinggepi. Ya bengi ka aku ki ya ro. Ngipi. Ya ro matamu. Oh, tak kira ngipi. Ngipi kentu. Ngono aku kira mau ngono. Tek lah mau adik ne nek gak kentu. Lah aku pomong kentu. Lah, mak iki mesti sok hujan urung-urung iki. Kok iya. Rasa hujan mengarang. Yo ora ning ngono maksud iki tak kira iki ngipi apa ngono lho maksudku iki. Ngipi apa? Wali mah. Yo, siaro. Kah? Dek bengi. Aku nang ngaro nang gone yu sainem. Lho. Nek lewang munggah munggah wong Zara mulai kok di nganu kok diapake jene? Heeh. Kok ngomong. Kok di Zara iki piye to?
ditiliki kok rene nak nang Lamongan jaro iki jaro ki nyekar gole mati ngawur ama iki sejarah mumet ngrasane aku rene saurono wis mumet kok malah klimis sama aku iki saiki foto jane kok klethong kok taplak meja wis pokoke rasa nganu apa ki jenenge rasa darah tinggi, engko tak tensine bar iki. Aku apa wi jajal delokno ngono kuwi lho, opo ya nak delok iki. Apa ta jare? Celuk-celuk aku. Apa? Koe lho. Ngono ta CCTV ta? Heeh. Ya. Kayak apa tenan delok nang HP mu? Ya ada deh rahasia ta. Masih wong rene libet-libet ya ro. Lah iya aku ki bolak-balik kan rene mangan kok kene perang. Ya ora apa-apa ya ro. Kok kan gak apa-apa ngono kuwi. Ya nek tak pengen ro kaya apa ndeloke. Mampu wis. Ayo toh nang medine ayo. Kose. Gak aku selak rambut, aku budal dhewe aku arep. Ya wis. Budal dhewe. Aku yo nang isormu toh. Budal dhewe. Aku roh nganu mak masan. Enak bae lontong nganu, lontong sayur ya enak, lontong kupang ya enak. Lontong sate kerang terus ya enak nih pokoknya. Tapi tutupnya jam 4. Makanya salah tutup ke jam piro wesan. Ya wes, aku tak OTW engko ndelok vlog wae engko nek pengen. Tak melok suwaduk dah sunu pisan. Tutup iki sudah jam 4, Ma. Iki jam piro sak deloke? Lho, nek jam 12 iki. Endi kene jam iki? Setengah telu lho. Kayak movie to, wong aku lagi bar awak bar kok. Lagi salat. Alhamdulillah aku salat, guys. Kalau lagi bar awak bar kenapa? Apa? Kok tekoni kok kudu sabar. Jadi penonton ngene lho. Mak, jadi penonton ngene. Kudu sabar ya, Mbak Manu ngomong Mak Sawi. Mak Sawi iki wonge lucu, tapi kok wateke ya keras kadang ki ya ngono kuwi ngoceh-ngoceh dhewe. Gak apa-apa, Mbak, trajek keturunane wong kae lho aku ngono. aku ngono. Komentare ngono. Dek kapan? Dek ben pas ade mangan-mangan kae. Mak Sawi nek ngono yo ngono ya Mbak, kadang ki nesu-nesu gak jelas ngene. Terus makku ki gak jelas aku ngono. Terus batin ngono kan tek. Batin tek guys kan. Oh makku jalan gelem urunan tuku obate Mak Sawi. Oh makku jalan-jalan ning apa ki jenenge neratane delokne niku tiyang mboten beres kok. Terus gak beres lho terus. Stay. Gak apa-apa aku, sing penting aku. Beres apa gak, Mbak? Yo kadang beres kadang gak. Wis pokoke dongakno guys, aku karo mae panjang umur karo jere dongakno mae engko dulung kabar iki positif. Positif meteng hamil. Amin. Engko tak tingkepi guys. Wis ngono ndaro lah, makar budal ora kados. Aduh melok. Ya kan numplok wae yo. Ya wis. Isih sok kan yo jene. Kowe arek karo sapa? Karo nganu dhewe kan mabe godhok. Mbak Sri tak ajak. Tak ayo Mbak Sri perang. Lha we. Jalan yo milok. Lha we anek tamu ngono kok ditemoni sik tamune. Wis mulai kok. Ngapusi. Urung barang we muni mulai. Sesuk gendut pas nganu, gendut pas teko sesuk. Ki mung Pak gendut rai anake loro. Kok gendut edan. Wis pokoke ngene guys ya, keseruan ki yang ngene iki. Tangi terus. Darana. Ya, karo suamimu. Ndang lho. Suamimu apa suami orang? Suamiku diambil orang. Terus pokoknya bahagia terus makku iki, guys. Terus alah ya nek senepe ya nek bahagia jenenge wong tuwa ya, guys. Ya ngono iki, guys. Terus makasih aku tak turu. Turu piye to? Jalan-jalan dong. Dadah. Besok aja kamu.